Info paket minimalis, Mas. 3.500.000 tak kek loro, bahane full kayu jati, Mas. Endi delok barangnya, Mas? Siji tak kek 2 pintu sliding, Heeh. layare surung. Shredding nang ya. Ini sap gantunge, Mas. Ya. Ya ta. Sisa piye wi? Bisa iki ana sap-sapane. Oh iya. Nah, Jos. wis gawe laci loro, Mas. Wis ana lacine ya. Kanan Oh, iya. kiri. Ya ta. Nah, Jadi istimewa iki. Iki nomor 1. Nomor loro. Iki tak kek nggih sinau anake ben mudah pinter. Oh iki. Nah, nek ujian ben sregep sinau. Belajar, Iki ana belajar ya. marine, Oh, iya. ada buku. Heeh. Ya toh? Iki gawe laci pisan. Iya. Ya ada spidol apa pulpen. Heeh. Dhuwur iki nggak ada krayon pewarna. Heeh. Ngisor nggak ada sembarang pokoke berfungsi. Nah, iki Iki kayu jati full ya. bahane delon Mas. Nah, delon ya. Kok teko barang datang kok cek sik lah kok bayar. Nek Oke, barangnya siap. gak kayu jati, Heeh. gak usah kok bayar, balik nang supire ae. Oke. Heeh. Piro wingi regane? 3.500.000 tak kei loro, Mas. Iku misale milih motif bisa apa ora, Mas? Pilih motif, request motif masemu. Iya. Iso, request motif, request warna tak layar regane padha 3.500.000. Oke, lha wingi nek ngeterene Surabaya iso apa ora we? Surabaya, Heeh. tak kei gratis ongkir bayare COD. Pokoke nggone Mas Budi Mas ya. Heeh. Area Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura wi gratis ongkir bayare COD tanpa DP. Oke, cara pesene ku piye, Mas? Yo diklik biopropole Mas Budi B Furnitur kuwi di bawah biopro jenenge wawa.mi to wi. Iya. Dodo satu kali terhubung karo aku langsung Mas tebas paket minimalis iki lho 3.500.000. Oke.